Bapak arep oleh proyek geden. Ya, sementara daharanmu sing nyepaki Mbah Bud. Ya, sabar ya Le ya. Aduh sik Kek nyang bali desa, mumpung sik yaene lho. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Wonten kersa napa? Badhe nyuwun proke Mbah Lurah. Oh, saged. Nggih, kepi ningali. Asal proyek niki. Walah, ngali talitan mawon. Alhamdulillah, pun lancar nggih. Nggih, amin, Mbah. Niki sampun cekap, Pak. Sampun ditandatangani Mbah Lurah. Niki pun asto, muga-muga lancar proyeke. Nggih, matur suwun, Mbah. Pareng rumiyin nggih. Matur suwun. Monggo, Pak. Ini sing sak lembar wis ditok apa urung? Oh. Oke, wis iki. Ya. Akeh men. Sopo ya? Udah lagi sing kulino kasaran. Apa ku meneng di? John, Kowe nang ndi, Ndol? mancing iki. Kowe rene saiki ra iso? Iya. Jura iso lho, John. Gaya aku orang cukup are. Anu Nene. Engko bengi nang gone lemet ya karo ngopi nang Kampung Tiwul. Wis, rampok kok bengi. Kok bengi longgar aku. Ya wis, engko bengi mau penting iki, tenan. Yo, John. Ya, oke. Yo, wis, oke. Tenang ngene iki soleh wong. Engko bendal tak kon golek uang. Nggih tim kerja. Engko bos samping mesti. Gambarannya ya ngono kuwi mang lho, Ndol. Wis kok pikir sing tenan. Iya John, nyatu butuh gayaan tenan ya. Gesel iki ya positif tenan lho, Ndol. Aku wis percaya karo kowe lho John. Pirang-pirang dino wis ngelak gaya ngono. Cek to, perlu tak cek lho. Masuk.
Jenengmu iki komplite sapa, Ndol? Muga. Apa? Gundul Samudra, Jon. Masuk kene kono raku. Aku omong kok karo ngarep aku. Gundul Samudra. Biasanya lahirmu ki apa nang tengah laut? Kowe iki ngopo lho, Jon? Lahirku nang tengah amben arek. Iki ngene, Ndol. Kanca-kanca sing butuh gayan padha jaen. Dese iki gayane iki penak. Yo duwite akeh. Ya, Ora, Jon. Iki butuh uang kira-kira. oke lho butuhku. Ini yo minimal kudu selevel karo awakmu kuwi. Kuwi, Jon. Repote. Repot piye lho karo. Lha wong sing ndrek kayak gotot kaya aku ki sewu siji lho. Ora kuwi lho maksudku Ndol. Golek uang sing bener-bener niat nyambut gawe. Dese abrasan lho gawe iki gawean. Kok bocah-bocah ra gelem. Pokoke omong ana dhisik. Oke. Langsung ae pandangan, Jon. Bujana yuk. Main matiin tani rata teko. Ayo. Iki perkara tenaga kerja, tak serahne kowe lho, Ndol. Mosok kudu Beres, Jon. Tenang ae. Nang ndi kok ketemu kowe ta Ndol. Lha apa? Iki toh konten aku. Nang toko kok mlaku 2026. Ae kene bareng aku paling arep nggone Jono kowe iki. Karo diet, Wak. Ya kene bareng pisan yo, ono. Ora lho, Ndol. Jono iki wong bendina kok mek kur ngeloni wedhus ejal. Lon nggih. Lambemu Wak. Cuma terbanter wong rapi. parah lek krungu. Weh, Jadus. Wah, celeng kowe iki. Kabar piye, Jon? Ya, alhamdulillah. Piye? Mardio. Oh, sing tengah ku lho, Jon. Lek mandek wong 200 ku yo nyukupi kuwi. Nyatu nek jenenge celeng. Arai yo panggah jual beli. Arep penting titik, Jon. Piye? Wis cukup. Panas, Jon. Yo, ngiyup kono ae. Iki tenang sing tengah iki. Kok nyatu Jono iki yo mbae wedhus to. Wak, kene lho, kan jelas. Panas e. Iki ngerti sumu apa ora to, Pak? Iya to, Jon, panas e rem. Di berkas datamu kene. Karine ngomong catatan. Tapi aman. Wis oleh wong 12 positif bisa iki. Isih awal ae kowe iki yo glenyong ngono kuwi piye? Disiplin lho. Ora lho. Kese iki bahas apa? Nah, suwe kok ora kok omong. Lali, Jon. Apa iki? Aku mesti kok tilapne iki, Ndol. Gaean. Oleh proyek lho aku iki, gek butuh wong. Sik, Jon. Dikenane dhisik iki. Gayane nang endi? Kek cara bayaran hariane piro? Dikeki mangan apa ora? Gen genah kabeh iki. Dan
Iya lho, orang-orang ada yang ngejak suwak iki. Lu mau cetok nang toko peromang. Kayak aku mlaku bareng lho, Jan. Suwak lek babakan ngono wis. Pokoke sing dipureh ki duwike tok ae lho. Kayak piye iki kas-kasane wis kadung ngomong. Iya, Pak. Neng yo kanten lho. Aku urung ngurus berkas bareng. Desa iki sik kudu neng balai desa bareng. Kok berkas barang ki proyek apa lho iki? Wis to, golek positif tenan. Kowe tak kabari, tenang ae lho. Kowe iki tuman. Lali tau gak? Lek info positif aku mesti kok kerek nih, lek sing awu-awu mesti dhisik tonyol-tonyolne. Jenenge wong lali iki arep piye nih? Ya ora kok lek ngono. Usane mbayar. Oh, celeng kowe iki. Yo ben dijelas jono lho, Wak. Jane proposalnya wis dadi. Nah ngono ki urung-urung ngebabne bayaran to suwak iki. Jane proyek apa lho iki? Wis, Jan. Tak dhisik aku ya. Anjuk kok sembah aku ning wali desa. Wak, ya ora kok Wak. Kere kok tuman. Mlaku lek ora karo nglepis. Enggak ya kaya wong ngompong. Adek jujur men. Apa gitu ditutupne? Alhamdulillah. Wis cukup kabeh. Muga-muga sik ndang ora tenaga kerja. Sing tak kena mrewangi bantu iki. Semoga terus apik lancar. Mulai besok akeh melimpah. Ya, bubuyahin aku sih tak ngomong bocah-bocah. Tak kena mrewangi sesuk. Wah, ya ini sih jebus. Sik lerene sik. Iya nih barang urung tak keruk iki lho. Wis tongko sik gampang sik lerene sik. Penting banget. Iki ngene, apa iki aku? Ini ngopo? Aku iki butuh tenaga kerja kayak waktune mepet. Gesek aku wis konggone suwek lho. Kayak ora cethuk bocahe. Wah, lek goleki suwak. Mulono. Bocah emang ngomong ngarep itu ambil gone, Pak. Mas, kira mantan diri lho bocah ini. Jale telepon ae. Ora kere. Oh, kok sembarang kok kongkon. Pantes aku nyapu kok ndek biar aku nyapu perkara. Hah, uang lho. Mau masuk kono lho. Ji loro telu papat 5 6 7 12. Gese kono anjing nyapu kok rene barang iki. Gese nyapu kok goleki moro rene iki. Layak suwung. Lha neker ning kene. Neker piye lho. Lho sawangan. Lagi oleh dagangan golek berarti oleh 7.000 lho lagean. Ana ngopo? Arep butuhne tenaga. Tenaga piye? Wong tenaga aku yo bendina ngene iki. Yo. Aku ki butuhne apa intine aku ki satu penting wektune wis mepet. Lho. Apa lho gese iki? Arep nandur melon kuwi kan karek ngawinke. Lah sok mben ki kudu cukup ki sakmono nang banyak ora kok durung piye lho. Kowe iki aja sok ngono to. Wong melon kok kongkon ngawin aku ki piye karepmu? Seje karepku ki ngawin iki ngene lho. Disemprot melon padha melon gendang awoh. Walah, tak kira ki lek aku kok kongkon normal to aku ki. Lho aku lho wong Jawa kok kaya wong idiot. Teh ya sepurane lho kek. Aku kadung nyanggupi jono to. Proyek geden lho gese iki. Nek ning nggonku aku sesawakmu ki tak kei luwih karo wong-wong bayaran. Cek piro? 140 sedina oleh rokok, oleh mangan. Wow. Iwake lodo loro khusus kowe gendendeng wetengmu. Lemu aku kok. Ken, aku nak duit bolong lek turu kan gila. Ning gese aku wis nyagui jono to proyek geden. Alah, bayaran piro? Hei panggas sik mening nggonku. Dik, iki termasuk proyek gede 3 tahun ra cukup ta gese. Cek piye kok wis kadung olah karo jono kowe nyelo-nyelo pisan.
dia sepurane lho, Kak. Wis kadung janji karo Jono to aku. Kayak wis piyen lah wis kadung sesuk arep budal iki. Ya upama Jono ki kon golek nenek wong liya ngono piye jan. Aku sing tak butuhke awak, enggak Jono kan yo wong wawasane ombo, lak ndak golek ganti awakmu kuwi. Maksudnya iki. Kok bingung aku cetan. Malia. Lek kaya Jono ki paling ono kae lek gampang to lek golek wong kan. Gese sepurane tenan aku ndak iso tenan iki. Saiki mumpung usum panen nang sawah gede kono lho. Ora iso tenan. Sepurane tenan aku kadung nyanggupi Jono. 140 sedina ki resik lho. Ya iki lho sing tak ipek-ipek nek kadek nginane iki. Masalah. Wah. Adek koyo ngene. Oh ya teh ya wis. Jeru iki adek. Masalah. Lah iki adek luwih kondang jan koyo wet nang alas ngono lho. Iki lek dikek suket ngono prayo. Engko bayaran 2 minggu ya prayo turah lek tinggal nunggu iki ya. Lah kowe mengadek nang anggrek kaya ngono, Pak. Masalah. Wah. Iki jan kondang iki. Wah. Piro ngene iki lek nang anggrek. Alah, bayaran 2 dino prayo cukup. Oh ya tes koyo ngene iki. Ya lek perlu tuku sak wite pelem iki. Bos saping. Cocok iki. Halo. Halo. Halo, siang Pak Jono. Selamat siang, Bos. Gimana, Bos? Iya, ini gini. Proyek yang di Jawa Timur itu sementara gua pending. Apa? Pending? Proyek kita yang di Jawa Timur, proyek kita yang Jawa Timur itu pending dulu lah. Ada urusan ini. Aduh. Lah ini sudah terlanjur nyari orang banyak ya, Bos. Nggak mau tahu gua. Pokoknya sampaikan ke teman-teman yang udah terlanjur kita rekrut itu. Ngomong deh. Kalau pending aku mau ke Malaysia dulu ini soalnya. Duh. Udah ini. Gimana nih ya? Ya udah wes. Nggak apa-apa, Bos. Ya, makasih. Ya, ini gua mau langsung ke bandara dulu nih. Ntar telat lagi pesawat. Ya udah Pak Jono, makasih ya. Ya. Oke. Iya, kingko. Kamu kok gendol wis golek uang eneng rolas. Apa gara-gara suwak ya? Nih. Siwak. Hah? Sorry wak. PDRN iki bareng pickup iki, Bang. Aman loh. Wong traveler rong teko. Panasnya kaya edan, Wak. Lagi endi kanca-kanca liyane iki? Kok mlaku kowe? Salok jujuk mejono ngono lho. Alhamdulillah, Dol. Gini kok eneng proyek tenan. Wis iki lek ku
golekne sangu ya tenanan. Tak doleni pitik. Kene lho nampek gayan liyane kendel arek. Lah seti aku, kek men lho dhewe nawa bayaran 140. Rokok rom contong, mangan ping 3. 140. Sang rokok apa ora? Sangu. Gende yo travel kok. Santai tondo sik dinteni tak teko-tekone. Iya. Go saping lho batal niku ya sak dek sak nyet. Kayak ngene iki bocah-bocah pre wis persiapan. Hah? Kayak kamangka wis booking travel loro lho. Ora sambak mbak. Kene iki ngelu kok. Mbak. Kayak kamangka bendel wis oleh wong 12. 13 sak suwek. Engko lek randang tak telepon lak yo teko kene dilungkas. Hah, kudu telepon iki. Alah. Kok ya ora aktif loh. Suwek ya? Apa maneh suwek? Suwek ya ora tau duwe pulsa. Suwen, ngene suwek ya? Panggah rame lho. Coba mbak, ngene iki mumet arek. Kenyeh kowe iki. Maneng. Eneng-eneng. Aduh. Ndol barang neng kene. Lah, kalau dol, jono teko lo. Iya, Kingko. Ya lah budal, selak wengi. Ayo. Sik to. Lungguh aku no. Lungguh Piye kok? Sik Pak Budal, rene. Sik ngono. Iya to iki. Iki ana apa lho, Jon? Iya nyapa lho Jon. Cah, mumet aku ki. Proyeke karo bos api iki dipending lho. Sing tenan kowe iki kalau persiapanku kok ngono lho kadungan. Sing tenan Jon. Sik to. Lungguh sik. Lungguh sik. Gese iki aku ki mung pelaksana. Sing duwe wewenang ki ya bos aping panggan. Iki terus ra sido budal iki, Bang. Iya nyapa lho Jon. Sik to, Cah. Iya lek ngomong yo. Ngene lho. Sepurane. Kowe iki aja edan, Jon. Wis kadung persiapan koyo ngono lho. Lah kon mending kok gek budal nang ndi? Lah kayak piye iki kadung mentok koyo ngene iki anu persiapan barang. Mas do budal iki. Wis putruk Jon kowe iki. Kene job nyate ronggon rasido. Wis mulai. Lah ora sido budal iki. Aku wis ra yakin karo kowe kata awal wisan.
coro oh iya Urane, Wak. Aja dadi gelamu lho ya. Wong sing duwe karep ya bos gedhi lho, Wak.